Duren aja dimangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku mleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho nyapa? Wah, piye iki sinden? Tapi ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar aku cocok seumur. Celeng. Teleng. Celeng. Celeng. Iya toh. Sik, baleno. Menjadi pahlawan budaya. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Hebat. Ini Luar biasa. inggih Mas, mula ngertosa wonten mriki kula kalih Pak Haji jan pekewuh kula. Kok ngaten Mas? Lah wong Pak Haji sugih kaya ngeten mon sedekah kaya ngeten niki mboten eman nih. Nggih. Lah kok kula ditimbali kok nganti ngregani lak nggih isin to, Mbak. Nggih. Ngerti ngoten kula ora usah bayaran ning mulih nggawa bis siji lak ya ini. Ngoten. Dadi penak. Ijole bis niki gawane ban serep mawon. Ngoten. Mula salam hormat taklim bekti kula kunjuk Bapak Haji Panito. Pak Nito nggih. Sedaya jajaran Muspika, Bapak TNI Polri juga lenggah. Nggih. Kalau wau simpangan kali Bapak Bupati Nggih. tindak rumiyin amargi wonten agenda ingkang sampun dipun racik kalian protokolipun. Leres Mas. Nggih. Mula dalu nderekke panjenengan nggih Mas. Nggih Mas. Derek bingah saben-saben tontonan kok mesti wonten panjenengan. Nggih. Tur mboten lali mboten ninggalke bab-bakan kabudayan. Nggih. Mula gandeng kula dalu niki nderekke panjenengan namung nempil kamardikan wonten pakliran panjenengan. Nggih Mas. Inggih sembah nuwun. Monggo Mas Joklutuk. Ayo ora meneng wae ya genti leh bage binage to. Sowan rene iki ora kok aku dhewe ning sampean barang kan ya juga ikut terlibat, ikut andil. Ya, Ngono lho kok iso. sehat nggih Mas. Sehat Mas. Nggih, nggih pun. Lho. Piye to ki? Lah kok nggih pun tok iki kepiye? Ayo banyak bahasa, banyak kata-kata yang bermanfaat, saya nggawa keberkahan, ngono lho. Itu. Aku ki lek main nang garasi no kelingan maratuaku. Loh. Lah ana hubungane apa? Ya sebetulnya tuh satu angkatan dengan Pak Panito. Loh, siapa Haji? Ya, Pak Haji Panito. satu angkatan, satu profesi juga. Satu profesi. Nggih Mas. Nggih, bis ngaten niku. Nggih, bis malah maratuwa kula niku sedina niku iso nangani bis 5. Lho. Lho. Maratuwamu iso nangani bis 5. Sedina 5. Anu to, sopir to. Dudu. Apa mekanik? Dudu. Tukang dandani bis. Dudu. Lah sedina iso anu nyekel bis 5 ki. Nggih jumbleng, nggih anu ngono kuwi lho, maratuwaku ki. Oh alah nggih joglangan adah kalen nika lho. Oh. Alah bis kuwi beda kuwi bis pembuangan iki lak bis transportasi ngono lho. Oh, dudu kuwi ta. Ha ya dudu lho. Waduh, modele bocah nek kaya gemuk lak ngeten iki to. Dijak omong-omane ora iso nyandak iki. Nggih. Kita malam hari ini lak tinimbalan Kyai Agung Nggih, dari Nganjuk. Nganjuk. Ngono, Pak Haji Panito itu beliaunya wah hebat. Luar biasa. Saestu. Sak sok, Pak. Hmm. Pak Haji, Mbak Nuwun, Pak Haji. Kayak supel dengan beliaunya ya. Ya saudara sebetulnya tuh. Apa ya? Saudara, aku Niki jadi lho. Lah kula nggih nembe ngertos Lah, niki. Napa Saestu, nggih? Pak. Nek Pak Mas Joklutuk dulure Kula Pak Panito. iya, saya itu saudara kali Pak Panito. Nggih. Mau ketemu karo aku toh, senggalu Pak, anu. Iya, iya. Beliaunya menjawab, "Saudara siapa?" Ngono, berarti kan aku saudara. Lho, sik to, Sik balenono kata-katamu ki ora penak to. Kowe kupingmu bosok Lah iya. Saudara, Lah iya aku iki saudarane Pak Panito. buktinya. Aku malah kepanggil Pak Panito toh. Nggih. Senggalu Pak, ngono. Heeh. Pak Panito menjawab, "Saudara siapa?" Ngono. Berarti kan aku saudara nih berarti. Saudara siapa itu tegese tekok sampean ki sapa ngono. Durung kenal. Nah, Aku jok luduk lho. Lho. maksudnya Bapak leh ngendikan ki lho. Saudara siapa itu pengen ngerti sampean ki sapa ngono. Ora ngerti kok diundang. Lho. Wah, iki angel nih gila. Angel, Mas. Jawab nih. Orang ngerti kok diundang itu karena beliaunya itu jiwa budayanya besar. Iya lho wis ketok. Nah, Beliaunya lho lah iya toh. ngagem iket. Nah, kenapa beliaunya kok ngerasuk bak-bakan budaya nginggil sangat? Nggih. Karena memakai iket. Iket. Ketok budaya banget. Nggih. Sebabnya apa kok nggawe iket? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Anu ki
Mbok yo dijak omong sing kepenak to. Nah itu lembah mana? Nah, gini ngerti. Iya, iya. Ini kan hajatannya kan HUT toh, Mas. HUT sama ulang tahun Eksindo. Nah, Oke. itu HUT Eksindo. Eksindo. Yang ke-8. 8. HUT itu apa? Tulisan. Iya bener. Bener, HUT HUT tulisan bener. Lagi. tulisannya piye? HUT. Nek diwaca. Hut Iya, HUT kuwi apa ngono lho. singkatan. Singkatane piye? HUT. Nek diwaca. Hut. HUT kuwi apa? Hut ki tulisan ngengkel iki. Nggih ngerti tulisannya piye? HUT budek iki mejane iki. Nek diwaca. Hut. Maksudnya ki perpanjangan. Kepanjangane. Panjangane hut. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Ya ampun. Iki dalange muda, dalang milenial, Ya, ya. generasi budaya milenial. Kudune nek wis ngejak pelawak sing ber-IQ tinggi ki paling tidak bisa menyelaraskan. Ngimbangi. Ngono lho. nggih. Waduh Jan. HUT itu hari ulang tahun. Jarene sing ulang tahun Eksindo. Eksindo. Loh, Kok lah- hari? Sik to. Iki yang bleset nih iki. Nggih. HUT itu tak terangke Lah ya iya. Mas. HUT itu hari ulang tahun. Kowe mau ngarep lah omong, Mas Akbar yang ngendikan. Nggih. Iki acarane ulang tahunnya Eksindo. Kok saiki mencela-mencela saya mesti ulang tahun hari. Sing bener ndi iki? Lah iya. Ayo. Kok malah goblok ya Mas dhewe ya. Ini loh Mas. Sampai lah takut tuh HUT iya. ki apa? Lah Terus iya. tak jelaske HUT ki hari ulang Ulang tahun. Lah ya berarti iki sing ulang tahunnya hari bengi iki. Lho, piye to ki? Aku malah Saiki ngeblank. kula takok, Nggih. Mas Akbar ulang tahun berarti Akbar Ulang tahun. Ulang tahun. Jok Kritik Ulang tahun. Ulang tahun. Niken ulang Ulang tahun. tahun. Lah kowe mau ngomong apa iki? Hari ulang tahun. Berarti si ulang tahun hari bengi iki. Lho. Kowe engko soswi tak nggih dongkrak bis lho kowe engko. Maksudnya hari ki dina. Wow. Dina ulang tahun Lah. utawa dina ambal warsa. Warsa. Ngono Ulang lho. tahunnya Ulang tahunnya Eksindo. Eksindo. Nah, Wis, iki. iki ngomong tenanan iki, Pak. Ya, iki lho seneng aku nek ngene iki. Nggih, Ngono. dan jauh iki. Eksindo 57. Kowe iki kudu ngerti lho, dalange ngagem baju putih malah kaya dokter hewan to. Ngono. Resi kok. Bareng aku mbok dandan ngene malah kayak dalang ruwat. Ayo beda iso. Coba ini menginjak tema. Tema, Pak Haji Panito itu lah mengeti ambal warsa garasi Eksindo yang Nggih. ke-8. Ke-8. Wis pas yen Eksindo 57 Ya. kuwi dadi tolak ukur media transportasi yang ada di Indonesia. Contohnya Bis. ya. Mulane wis pas pon nyawiji 57 menika, Mas. 5 karo 7 yang dijumlah rolas. Rolas ki angkane Siji karo telu. siji rolas kok siji karo telu gundulmu iki. Ketake ganteng ya pekok kowe iki. Berarti sampean ki sik connect. Siji karo Loro yang dijumlah 13. bis kuwi yang dijumlah lho. Siji karo loro yang dijumlah Telu. Berarti wis berkesinambungan bahwasanya ya telu iki sing dadi tolak ukur yang menjadi kebutuhan dalam transportasi apa meneh bis. Loh. Telu kuwi ora ana liya ya mung sopir, kondektur lan kernet. Oh iya. Ndak iki lho. Bener iki. Iya, iya. Bener. Ya. Nek iki lagi masuk Telu. iki. 5 karo 7 dijumlah Rolas 12. angkane siji karo loro jumlahe Jumlahe telu kuwi sing ana sak jeroning bis ya Yang kuwi terlibat. sopir, kondektur karo kernet. Loh. Kaya temu lho, lek Nggih. hitung-hitungan kok temu. Nggih. Lho iki otak-gatuk. Bocah ki nek biasane hitung-hitungan pinter, Mas. Nggih. Biasane bendina tagihan mekar akeh iki. Lho. Iya. Ya. Ya ora? Nggih. Ulang tahun sing kaping 8. 8. Angka 8 ki bunder mblenduk paribasane angka 1 ana pedote, angka 2 ana pedote, angka 3 ana pedote, ning angka 8 ora ana pedote. Ini menunjukkan bahwasanya pimpinan yang ada di Eksindo 57 tidak akan membedakan antara pejabat, antara direktur, antara yang lain dengan yang lainnya. Jadi bawahan dan atasan itu bersinambung menjadikan bahwasanya Eksindo menjadi barometer transportasi yang ada di Indonesia. Luar biasa. Luar Tepuk biasa. tangan. Tepuk tangan untuk Eksindo. Wah, Gila. Elok. Iki lek ra Angkane 57. 5 menika li iki saka tembung lincah.
Wah. Humase lincah, Hubungan promosine lincah. Nah, iki. Oh. Li iki Maki maju. Biyen duwe bis loro saiki 5. Biyen 5 saiki 7. Akhirnya berkembang bisnis saya akeh. Alhamdulillah. Maki maju. Maju. 5 7. Tuh ki saka tembung tujuannya adalah memprioritaskan kebutuhan transportasi masyarakat Indonesia. Loh, ini Hebat. Pak. Ju ki saka tembung jujur. Jujur ki saka tembung dalam arti kejujuran itu yang selalu ditanamkan bahwasanya lunga kok kene ngantek koklo enteke pira ki ora golek bati akeh, bati sithik sing penting silaturahmi untuk mendekatkan rezeki. Alhamdulillah ya ampun, ya ampun, ya Ngawur ampun. iki. Beh, bengi iki ora nyono ora ngira. Ora ngira, mergo ki mau Peter aku ngerti apa, Pak? Iya, iya, sebabnya Mangan kulup ki mulaku. perkara kula kok dadak dadi bahanmu pinter kok Iya. iso. Mulai kang lenggahi sinten Mas? Pak Pak Haji Panito. Pak Panito. Ah, saiki dionceki Pak Panito. Nah niki. Ah, Soalipun napa? Manggenipun wonten garasi ta menika. Nah, garasi kuwi apa? Kudu mbok onceki sik. nah, garasi dionceki. garasi iki ada bis. Yo. Ya ngerti nek ada bis ning nggon bahasa otak-otak gathuk biasane lak temu to. Gak ki saka tembung gagasan dan idenya akan selalu diberikan kepada bawahannya. Sopir, kernet dan seluruh armada-armada Iya. sing terlibat. Raki rasa satu dengan yang satunya tidak akan membeda-bedakan. Loh. Siki sikapnya bijaksana. Iki garasi ki. Elok lho lah iki. Luar biasa. Garasi dionceki lho, Mas. Iki, Temu, Pak. garasi gak ada apa? Bis. Lah bis kuwi tulisannya BUS. B ki saka tembung Bismillahirrahmanirrahim. Sluman-slumun Selamat sak durunge budal maoso Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki lho Mas. B. U. Uki usahane insyaallah akan maju. Wong lek wis maca bismillahirrahmanirrahim, insyaallah apa sing dadi panyunane diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah, masyaallah. Terakhir S. Es ki salat aja lali. Mulane bis pariwisata ki anggone budal yen magrib mesti leren ning nggone masjid utawa ning nggone rest area ngomongi penumpangnya ayo to nindake perintahing agama manembah marang Gusti kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun, Ngene. ya ampun, Iki ya lah. ampun. Bocah rupane kaya sampul surat Yasin kok ya iso. Bahasane ki anu pituwahe pituwah Nggih. religi, Mas. Nggih, leres. Ingkang meranatani beliau Bapak Haji Panito. Panito. Nggih, Pak Haji Panito. Bagaimana kamu bisa ngelenggahke Bapak Haji Panito? ngapa dilenggahne wong iso lenggah dhewe dilenggahne iki. Maksudnya ki sampean ditimbali, digeret rene iki pamrih lah. Masamu aku mogok ya digeret ya. Ora kok mogok, maksudnya ki dirangkul. Wok, aku pacare. Alah sakarepmu kok iso. Pak Panito nyen pangapunten nggih. Niki kula merdekne asma panjenengan mbok benten klentak-klentun nyen Ki Samudra Pangasami. Ora sah samar, wis to, rasah samar ngono. Pagi saka tembung paringana panjang umur sehat selalu muga-muga bisa awet momong anak buahe ana ing garasi Exindo 57. Alhamdulillah ki lho paringono awet ki Luar lho. biasa, Domongi barokah, kok iso. barokah. Pak nine Niki niate apik insyaallah bakal oleh bebendu ya apik uga. lho tandurane apik mesti tukule Apik. Ya ampun. Nito. Tuh, Ya tuh, tuh. to ki apa jajal? Tuh ki saka tembung tolak ukur Nah. direktur utawa pemimpin bis sak Indonesia ora ana liya nggih beliaunya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waduh jan hebat. Wis ki lho Ya, tenan. akhirnya kowe dadak-dadak Loh, mumet das. kabeh ki tak gawe ndadake to Mas. Nggih. Lho ngono. Mangkas IQ, Mas. Lah kuwi lho. Jadi paling tidak kami itu bisa sejajar dengan beliaunya ngono. Ya. Leres. Nggih mboten. Nggih, leres niku, Mas. Propertine bis ana saperangan apa wae, Mas. Lho, ya ana. Setir. Nah, kuwi kudu mbok jelaske ngono kuwi ben ngerti. Nah, itu sing di dalamnya bis, di luar onderdile dijelaskan. Jelaske ngono kok iso. Apa? Setir. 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 Setir ki yen ra siset bakale muntir. Nah, Iya, setir iya, yen ora siset Bakale muntir. niku niate, Mas nggih. Niate. Dadi wong kuwi kudu duweni akhlakul karimah. Iya tujuan sing apik ora bakal muntir. Iki. Nggih, Golekno nek lak temu. Perseneleng. Yo ngene iki. Personel. Bar setir perseneleng. Per
Persatuan dan kesatuan harus kita tanamkan, bahwasanya kita Iso. ingat kita adalah warga Indonesia berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Luar biasa. Pesan kemerdekaan. Pesan kemerdekaan Menanamkan persatuan. tinggi, Maju tak gentar. membela yang bayar. Ini salah satu bentuk. Membela yang bayar ki salah lho. Ki. Kleru nih. Maju tak gentar tuh membela yang benar. Saiki lek ora dibayar, ora dibela, tak omongi kowe iki. Oh iya nek kuwi pas pilihan kok kuwi ngono, iya, Beda. iya. Bener. Jadi Perse. Iya. Se iki saka tembung sedekah. Waduh, wajar ini. Aku seneng loh. Len bengi iki tak wenggon nggih apa Kowe- mengeluarkan satu kowe- ke Kowe penak mek kongkan kene mikir mumet ya. Semenika sedekah insyaallah beliaunya Bapak Panito sedekah ki insyaallah bakal oleh berkah. Wong sedekah ora bakal roboh. sansaya kokoh. Nah. Insyaallah bengi iki sing rawuh iso budal umroh. Umroh. Lho Pak. Iki apik-apik Akbar. ya Nggih, iya. Pak. Iki kalem karo Terus nek lenge apa leng? Leng menika saka tembung alhamdulillah penonton sak menembane iki leng ki lenggah sekeca. Mantap. Temu ora? Temu. Lenggah Ngomong sekeca nimbali panjenengan gelar budaya. Nah, Panggung Amba. amba ditekakno, sound system apik diunekno. daharan ya ditokno sik nimbali para-para tangga lan keluarga. Apa meneh karo waranggana, lah sing tak pikir nyeluk Jogritik Poko Ponorogo iki engko bayaran piro? Ora sah mbok pikir iki kok mesti ditampa. Ditampa. Ngono lho Pak. Ngono lho. Perseneleng, Iki- setir ana meneh Mas. Napa, Pak? Jok. Jok Jok. ya melu ta. Jok. Lah nek joke piye? Jok, jok ki saka tembung ulang tahun Exindo 57 iki ora bakal lali nimbali jok kritik lan jok lutuk. Oh, hebat. Apa neh? Ini. Ayo. Mlakune bis ke lak gumantung ana Anggrek enek-enek. gas. Iya, Gas Mas. leres ora Lah. iso mlaku. Gas kuwi apa? Ana hurufe GAS. G iki saka tembung giat. Karyawan yang ada di Exindo 57 ki giat ora lumuh karena apa? Beliaunya punya misi Exindo 57 akan lebih maju. Loh. Ame Aki amanah yang diembannya akan dilaksanakan dengan baik dan benar. S-nya. S ki saka tembung sosialnya tinggi, numpak bis dadi sopir yen nenek pengamen ya diwehi. Loh, Sosial dhuwur, Pak. Pak kok ya temu to. Niki mau napa? Ana gas mesti Ah, gas. sandinge ana rem. Rem. Mbok rime dilangi ben bosok lho. Ayo tetep gawe kuwi wong iki Manja. keamanan kok iso rem. Rem. Sing gampang guyu iki. Rem menika R menika saka tembung rem. Rem. Nah iki lho. Rem menika saka tembung karyawan yang ada di Exindo 57. R menika ramah. Makasih ya Bos ya. Iya. Iku kudu mbok dom karo kae lho, kudu mbok dom. Ramah Pak. Kondektur, sopir lan kernet kuwi ramah-ramah. Selalu Anda pasok. Iya. Iya. Ekonomi keluarga itu yang diutamakan. Loh, iki lho Mas. Iki hebat. M ki prei. M ki lho. M ki mangan ora mangan dilakoni bebarengan. Loh ini. Biasanya sekolah ki kan dadi sopir ki sekolah menangan, tapi Exindo 57 ki ora duwe jiwa menang, ora duwe jiwa idealis, ora duwe jiwa egois. Sopir kernet karo kondektur kuwi bareng mlebu warung ya sing sopire mangan rawon, kondektur karo kernete ya mangan rawon. Lah iki Kesetaraan. Kesetaraan. tidak membeda-bedakan. Beda-bedane, Pak. Kilo. Wis, entek Pak. Ana Wis, rem, wis. ana gas sik kurang siji. Ya. Kopling. Koplinge urung Ya, jangkep. penting niku nggih anu. Kopling. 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 Kop ki saka tembung kokopen kopi yen panas kuwi ngono. Krek angel. Nah ya. Kopi ngokop, Kop kopi. ki kokopen tegese unjukan kopi pas panas kuwi ben ora ngantuk. Dadi yen nyopir ben iso konsentrasi. Lah, Leng kuwi eling. Eling yen nyopir ki ngati-ngati mergo nyambut gawe ki duwite dienggo murakabi keluarga sing ning omah. mergo ya nggawa wong akeh. Nggawa wong akeh. Kilo Mas, kilo. Wis. Top-topan. Top. Pas. Jadi paling mboten mriki niku pun teruji Nggih. dan tertata. Leres. Mula yen sopir-sopir ngriki niku kula acungi jempol, Nggih. selalu menaati dalam berlalu lintas. Nggih. Biasane sopir ki yen menggok sok ndleweri ora kelingan nalika nganan ya kudu rating
Nganan. Ngiri ya kudu rating Ngiri. Lah, ini yang harus kita terapkan dalam berkendara. Mula nggih keselamatan untuk menjaga keselamatan masing-masing. Kuwi nggon sen kanan ya harus beloknya kanan. Nek sen kiri beloknya harus kiri. Urung mesti. Lho kepiye to? Lek sen kanan, Nek ratinge nganan ki menggoke nganan. lek rating ngiwa. Menggoke ngiwa. Urung mesti. Kok rung mesti? Kowe roh Garut Kaca apa ora? Gatotkaca ki Lek pas wayang wong Eh. tung blang dande tak blang. Kiri teng endi? kiwa. Kok mengko enengan ngene. Oh alah nek pas sabetan ngene ki ta. Trisir. Ha iki ratinge kiwa ya. Kami lek ratinge tandane kiwa menggoke Kiwa. lek tandane nengen Nengen. urung mesti. Wong angon bebek ngertos mboten? Oke. Seblak kene. Hayo. Iki tandane ndi? Tandane ning tengen. Bebeke kok ngiwa. Bocah iki ketoke rupa ram. Ndayani ning pikirane cerdas lho, Nggih, Pak. cerdas. Iya. Oh iya wong Ning ora mesti kok ya. Urung mesti. Mula keselamatan tuh gumantung saka Kendaraan. Loh, kok saka kendaraan, saka pengendali pengemudinya. Lah ya kendaraan. Mula muga-muga dalu niki anggenipun gelar budaya. Nggih. Insyaallah panjangkahipun Bapak Haji Panito pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya jinangkung mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Kersanipun selamat sedayanipun diajak selawatan kados panjenengan wau sekeca. Oh, ngaten nggih. Nganjuk niku kota religi. Nggih. Mulai ingkang lenggah menawa ibu-ibu mutakaram, Nggih. bapak-bapak ingkang kusuk Nggih. anggenipun ngibadah. Leres. Nggih. Nggih, Pak. Mula pamripun menapa to, Mas? Pak Haji Panito niki lho. Nggih. Mula diarani Pak Haji Panito. Ki paitane mung krana niat tur duwe jiwa ki tobat. Oh. Mula yen wis nawaitune kuwi niat lan atine iso tobat, insyaallah hidayah munggah kaji ora angel. Amin. Nggih, gen kula nu enten. Pripun? Tukang nebas pari niku nggih entuk hidayah iso budal ngaji. Mung sak nebas pari. Nggih, budal ngaji delalah kusuk anggone ibadah bidal teng Madinah kondur teng griya niku jenenge ora Haji Prapto mboten. Lah sinten, Mas? Haji Basri. Kok Basri? Mula mbiyen duwite entuk asil munggah kaji ki leh nebasi pari. Oh. Mula ganti Haji Basri. Basri. Nggih. Nggih. Terus niki insyaallah kula benjang 5 tahun kas pun daftar minggah kaji. Amin, Mas Jo. Jeneng kula ora aja klitik melih. Lho, lah sinten, Mas Jo? Mengke Haji Sokeh. Kok saged sokeh? Lah kula leh munggah kaji duwike sokongane wong akeh. Ngoten. Ditanggap. Tulung Nggih. Agung lumpuke Jombang lumpuke Tasana lumpuke nggih munggah kaji. Amin. Bojone niki nggih ngoten. Bojo kula biyen niku alumni Ah, Alumni napa, Mas? guyangan biyen. ora apa-apa nyapet. Ora to. kok masa lalu kok, Mas. Wong ki luwih becik dadi wong elek ning iso apik Mantan, tinimbang mantan. dadine apik ning tundone elek. Leres, Mas. Mantan riyen ngriku Iya, iya. dan insyaallah nggih sami Nggih. 5 tahun yang akan datang badhe munggah haji, tapi bojo kula lak jenenge Naning. Heeh. Sampeyan Naning. mulih ke tanah suci kula ganti jenenge sanes Buajah Naning tapi Buajah Mutmainah. Lah kok mutmainah. Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Dadi Alhamdulillah. sing ngerokok Alhamdulillah sadar. Sadar. sing Oke. ngerokok Mas, ngerokok. Oh, ngerokok. Ngerokok Oke. itu Oh, ya ndak sing ora apik ya. apa wong wedok kan kadang-kadang itu Mengganggu kesehatan. Ya ya Ngoten, bener Mas. bener bener. Nggih, nggih. Religi Iya, iya, nggih. iya. Religi. Nggih nggih nyuwun larasipun pelok, Nggih. Pak. Pelok, Pak. pelok. Nyuwun Niki larasipun kudu pelok. kalem ngoten nggih, Alhamdulillah. suarane ngungu ngoten. Nggih. Pak Dik, waduh, Coba Pak pelok. sing gendel ada sing dalu, Pak. Ketok akrab. Akrab niki kula Nggih. mboten lali niki sing pengendel jenengan keng Malaysia menika. Cik. Nggih. 6. Bapak Datuk Maringgih sing dalu, Pak. Ketok maringgis. Coba Pak, namanya siapa itu Pak? Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah Salamu. sing gender nggawa telo kaspen. Telo kabeh gundulmu iki kentole kok Oh kentol. Tak tiro telo kaspen. Lah kok kentole wireng ta Pak? Hei, Batu enak-enak arepe selawat
kelingan delok. Tak kira mau yo salak tipe dengkul. Seksi ya. Salatullah salamullah ala to'a Rasulillah salatullah salamullah kembang-kembange nongo kembang nongo kembange menur insya Allah bapak panito benjang saged panjang umur salatullah Ayo bareng-bareng salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mangan gedhok diwadahi tanpa cacahe 5 insya Allah warga masyarakat nganjuk tambah barokah nindake agama salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Salale. Mas Joko duduk Apa? Duduk. ayo ben rada barokah kok iso Gawe napa? Masya Allah dagelan padha Masya budale kok iso Allah. sangumu ki apa lho rene iki kok iso Rene iki golek sangu nyangoni. ayo Ana banyu basane toya. ape terus Ayo piye iki? ana banyu basane toya Ya. Sing nabuhi jenenge yoga. Ape? Kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. matur nuwun Bapak Pandit Bapak Panita Bapak Panito, matur suwun Pak. kok matur suwun Pak ya terus gawe kata-kata kok iso. Ingkang sampun gelar budaya. Insya Allah nderek ndedonga Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. matur nuwun penonton sedaya Sedaya, sedaya. Sedaya. nah ngono Ingkang sampun ugi mirsani budaya. salat wengi aja ditinggalno Tinggalno. Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Atau berlalu apa? Aduh. Jangan mumet ngawur iki ya. ayo tenanan Ya ya ya. terima kasih seluruh para sopir Sopir yen kerja aja nganti mampir. Lah, iki pikirane kenceng jo kakean mikir Insya Allah waras ora kentir. kayak cocok cocok. iya. Ayo, ayo. Bapak sopir dibantu Bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus diatur. Jangan teledor, harus taat jalur. Karo penumpang kudunya dulur. Kayo temu Kayak toh, temu ya. hebat luar biasa. Ya ampun. Parman kulup ingin iki. Isa. Eling, kula melengkang numpak kendaraan. Ojo nganti kebut-kebutan. Dimenruran nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka akeh banget. Mula yen nyabrang kudu ingat-inget. Pak polisi ngatur ben ra mumet.
Lalu lintas ben ora macet. Iso Yan. Hebat luar biasa. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol pecel nganti lali ra katokan. Lu Elek ngono kuwi kok iso. gawe rok. Maka salatullah salamullah ala Rasulillah bi adil ya Allah. iki monolak jenenge niken Bareng kondang ra tau leren. Ayo, mumet tawe bingung kata kowe. Ayo. iki nolak jenenge niken Tanggapane rame ra tau leren. bocahe ayu disawang kaya sajen bocahe ayu disawang kaya sajen Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Ya iso ta. Ngawur iki ya. dalange jenenge Mas Akbar Bar. Sing dipikir iki gek ndang bubar. engko ra mulih ngenteni bayar Bayar. ayo Iki aku terus piye? ayo jasa karepmu kono Yen ra bayaran yogane ambyar. Betul, iso ya. Oh iki bocah iki cerdas kok Mas Cerdas. Yo, ayo. Nggih, sugeng dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah ki wong wedok ki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok ki sing irit. Bojoku mbiyen ngono lho. Cilik Iya. ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek weleke ramum. Astagfirullahaladzim. Bojo kuwi kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito, di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho wi lho. Bojo ki setiane bojo kuwi nggawa kesuksesanane wong lanang. Saelek-eleke wong wedok kuwi kudune dipangkat dihormati, kudune dielem. Nah ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek iki ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampean ngeloni bojone sampean dhewe padha karo ngeloni ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean, wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa? Sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetangki bojone sampean. Lah, lek metengi 9 wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngaca. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngacane. Ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku Dadi iki tuturon. Sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawe kesempatan. Lah nyapa nuturi Iki lak bojone tersinggung sampean. to. Nggih to Mas Akbar. Nggih, kan sama-sama sebagai orang Wong wanita. wedok. Wong wedok. Iki lho. Kowe ki yen ora seneng wanita, Nah. wanita kuwi lak wani ditata. Heeh. Arep kepiye-piye ki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Nggih. Yen pancen kowe ora tresna, tinggalen lunga utawa pasrahno maratuwa. Nek maratuwa ora gelem nampa delen bali desa. Lah engko tak dekek bali desa dipek kami tuwa. Ngono lho, dadi ora ya-yaan. Bojo dititip-titipne. Kok nek sing ngamini ku sapa iku? Ketok ya kami tuane teko iki. Ngono. Ngaturke apa, Nduk? Nggih. Iki piyai bengi iki pancen diajak Iya, iya. melekan karo beliau Bapak Haji Nggih, Panto. leres. Nggih niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Nggih, Lan ugi sugeng dalu Bapak Panito Panito, nggih, Pak. ingkang sampun lenggah teng mriko. Waduh duh. Pun Janjinya- ketimbalan peng kathah nggih Mas Akbar nggih. Nggih. Anjir. Padha lho, Nduk. Sampeyan wis ping pira? Aku peng pira, Mas? Wis marambah makape. Oh ya padha karo Sampeyan peng pira? Aku ya wis kira-kira ping pisan iki lagi enak. Dah, jare peng akeh. Sampeyan ki po lali.
beliaunya ketemu kita di stadion. Oh iya iya. Bapak rawuh njur meling to Mas Klitik, Mas Klutuk benjang kula timbali wonten garasi. Iya. Ngono. Tak Malah kira- sampean sesuk gak entuk bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon? Diseret komburi kae. Kayak tali ngono. Gledek. Gledek. Bundas kabeh. Nggih niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah teng Amin. mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin, amin, amin. Panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah ayang. Ayang. Loh, piye to sampean iki? Tak omongi. Aduh. Tenanan. Dalang ki engko nek wis godhone lho ya. Nggih. Biasane tekaning bondo barengi coba. Leres. Terus. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Lho Kuwi nyapa? engko enek unen-unen Heeh. mangan Duren. aja mangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku meleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho lho Ngono lho. nyapa? Kuwi wah piye iki sinden. Tapi ki? ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar apa? Aku cocok seumur. Seleng. Nek Seleng. nek. Seleng. Piye to? Sik, baleno. Kene dia. Oh, berarti cocok ya? Iya lho. Cocok, Iki Pak. umpamane Ah. nek Iya. nek Nah. nek Nah. Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep iki aku. Wih. Oh pancen. Kasih ban serep iki serep sinden iki nggih Ibu menika. Nggih. Pin sepuh. Tembangipun apa kersanipun laras Kagem mukadimah, Dik. Niki wonten pambuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. iya. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih, Mas. Oke, Pak. Nggih, niki wonten pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CO Wong Pusat Manajemen. Matur nuwun. Wah, lewung iki kayak rancak wae ya Mas ya. Hah? Kene to. Kademen aku. Oh iya no. Tapi Niki- lek jujur sampean ndak sido adem kok. Ada. Yang ngene iki lho, ngene iki lho. Modelnya ngono kuwi lho Mas, Gini iki lho. semakin ngono kuwi. Sinden iki angger nek sinden kok ngancik remaja. Heeh. Kok terus nyedak ngene iki to omongane ngene iki. Heeh. Kok ora urungan setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Ora. Nek lek ane bojone ngono Tegese meteng itu bertambah usiamu, bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Iki kudu kalem-kalem lek omong mergo ki pengalaman nek ngene iki mulai cepet-cepet. Heeh. Gliak-gliak ya, Nduk ya. Heeh. Nembang. Lewung, Yups. lewung. Napa Mas? Lewung. Betul Mas. bawa ta. Lewung. Nggih. Ndak. Gliak. Mangke biban wae Bapak diaturi Nggih, tidak to. nggih. Cobi. Nah, Alhamdulillah. Bawa ya, Nduk? Iya. Iya, iya. Enggak. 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 Langsung kita. oh langsung mawon. Pak D, Aduh. langsung buka Nah, bender. Pak terus Anane bawani sithik wae. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya. dibawani, Iki nek Mas. ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam tilam perci iwatan paku lingan adikku bocah ayu suwe Mas. ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. gandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya Lah terus pripun? kene Eh? mikmu selehno kan ngene lho iki kok sok manuton nah lenggah kene ya cah coba kowe lenggah kene iya Properti. kakang ndak bawa saite njurku iso mbok teruske lewung Oh ya. ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Nggih saestu. Soale aktivitasmu ku lak padet banget to. Laras nggih. Gandese. Oh basithik to. Iya. Iya. Alwase. Ndak pundhutke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak Kang Mas pun boten kesel. Iki sofa nomor 1. Oh, Aku pesen ning Tiongkok. sofane soba ubah ngono ya. Ngateko dulu, Nduk. Ngateko dulu ya. Nyapa to, Tut? Tak wongi. Ye.
Kita iki bar ngendok. Lho. Lah nyapa? Bokonge wanget ngene. Lah. Kok sudah tambah omongke anget barang ki yo ngopo kok iso. Kono. Manuto to. Lungguh ya Cahayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning rada-rada ya dia. Keco nggih Mas. Wah, niki nek didelet teng gene bis Eksindo. Wah, Cocok. Nggih. Niki Nyapa to? Pakumu. Paku apa? Oke, paku masamu apa modot kok mburi. Ora. Kene. Coba. Ning kuning. Rada-rada Dik, rada-rada. nggih Kang Mas. Lancir kuning kinawa liyan. Niki kok kursine men jeblok-jeblok ngeten Kuwi pancen kursi goyang, setengahnya elektrik. Oh, ngaten. Ayo, engko nek baterainya entek nek ngecas ning kene ya. Ngono ya. Nek baterainya entek. Ini kan diangkrek mbok didol bateraiku. Lah ya tak omong iki. Mbok anu ya mbok anu ora mbok didol ya bateraiku sakit. Sante iki lho. Luwese Ayune aduh nima intenipun Kakang dewe langsung didamel suasananya ngebit. Oh, ngaten nggih. Seragenan mawon nek ngaten. Oh, ya, Nduk, ya. Seragenan. Iya. Lewung, mangga diniken salindri lewung dados. Nggih Mas Arya. Asik. kembang kamboja dukun sukun teki kembang Alhamdulillah. Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Pak Haji Panitono nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggi piyayi mboten kados beliaunya ini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih, Nggih. gesangipun penak ya ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo ya ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliaunya anti maksiat. Amin. Niki, ya Amin. alhamdulillah. Sehat Pak, sehat Pak. Jarine sapa? Kok mesti kejak dagel lho panjenengan. Wah, jan. Kula ki lek ruwace omongan kaya ngeten kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Monggo, Pak. Mas Jo Kluduk. Siap, Pak Cipanto. Niken Nggih. Mas Jo Klitik. Nggih, balik Pak. Nika aja klinik kula aja kluthuk Pak. Niku aja kluduk Pak. Wah, panjenengan dangu mboten kempal dados supe. Ndak, jenengan inget mboten? Nggih. Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di GOR kemarin. Nah, Nggih. Gor. Nggih. Ki Dalang Eko Suseno. Leres, Nggih. leres. Kula sing manggil. Alhamdulillah. Di ulang tahun Eksindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Diluyu, Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percel tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tujuan saya menghibur Ngaten nggih, masyarakat. Pak. Insya Allah jenengan Mas Jo Nggih. itu saya agendakan rutin sama Dek Niken Salindri. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Dek Niken Barakallah. terakhir ketemu di SMA 1 itu di belakang layar ya saya Dek Niken. Dan Nggih. niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangipun nuwun sewu. Nggih. Piyayi ingkang berpendidikan tinggi tapi tesik kersa ngreksa budaya. Leres. Niki insyaallah nggih. Jenengan ngaturaken sugeng rawuh. Nggih. Pak Dandim sama Pak Dandem beliau masih di sini saya. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Pak Dandim. Dandim, Pak Dandem matur nuwun. Nggih, Pak Dandim. Ini juga satu angkatan juga Pak Dandim. Oh ngono. Nggih, Nduk Niken. Iki adikku menika alhamdulillah sampun diangkat AL, Pak. Angkatan laut. Anggota Ludruk ning Surabaya saiki.
Bapakku yang ndek pangkat lho Pak Iso. Letkol. Letnan Kolonel. Klet nengkol kernet. Monggo Nggih, Pak Pak. Haji. Monggo mumpung menika sarengan kalih Atur Nduk pangan Niken dikan napa, Derek? Salindri. Nggih, Mbok bilih monggo. panjenengan badhe nembang paring panglipur dipun rencangi Nduk Niken Salindri Nggih. sumangga Pak Haji. Wah, kula mboten saged nembang. Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya iya iya. Pak Panito ini tuh sangat baik sekali, Iya, Dok. ramah, dermawan, apa meneh lek petuk karo cah cilik mesti gak kuat Pak Panito. Gak kuat maksudnya gak kuat Gak rasane. kuat pengen nyangoni. Tek mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke Iya, iya. 500 Iya iya. toh. Mergo iki saiki ning daleme ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwih akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho kok. Iki to, Pak. Oke, iki kok berarti bayaran kuntek no DP Lah iya, kakean. DP bengi iki kok iso. Ingkang baku kula ngaturaken gung panuwun Pak Haji, Pak Panito. Nggih. Yektosipun sinten malih menawi mboten kados panjenengan-panjenengan ingkang reksa budaya lak ngoten to Mas. Leres Mas Jo. Asor luhuring budaya gumantung saka bangsane dhewe. Nggih. Mulai yen budayane awake dhewe iso direksa, insyaallah ora terhak ciptakan dengan negara-negara yang Leres. lain. Lain, nggih. Nah, niki. Enggak Pak, nembang dipun Derek rencangi pisan. Nduk Niken nggih. Nggih. Ya. Monggo. Apa Nggih. tadi request lagu? Request lagu monggo. Lah, Derek Lagune dangdut napa? Lho yo sing Malam? sampean biasane sing trending apa lagumu dadi ben dikancani karo Pak Panito gitu. Apa Nduk Nduk Ngaten? nemen ya, nemen apa ya? Nemen. Nemen. Heeh. oh nemen. Nemen nemen.